menawi wonten wekdal malih dipun ladosi tembang selanjutnya. Rak nggih ngoten to Mas Okan? Leser. Kok leser to? Leres. Semoga. Jroning atiku sawise sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu sembet karo sapa suwun rino lan wengi moga-moga Gusti nginjet bali sak pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing uni. Asik. Sepi sajroning atiku sawise sliramu sliramu ra krasa aku kudu sembet karo sapa suwun dina lan wengi. Moga-moga Gusti
rawuhan Mbak Rindi kalian Ibu Holi. Mbak Rindi. Nggih wilujeng rawuh dangu mboten kepanggih lek niki nyatu kawasane Mbak Rindi. Oh Mbak Rindi asli mriki ta? Oh nggih no, wau Boyolangu. Sinden kondangnya wau. Oh iya Mbak Rindi ya. Oke ya kon nyanyi lho Mas yo. Nggih Mbak. Cuma kon becek to. Mbak Rindi iki selain idola kalayak rame kan yo idola yoga-yoga. Oh. Iya. Mas Tio. Mas Tio. Jare wis ora. Ora. Wis ora. Ora. Tapi yo sapa ngerti kangen sapa ngerti kangen. Mas Tio. Ayo yo. Kamu kok jadi abang kayak udang digoreng gitu sih? Ya ampun. Kamu kok kisut sih? Apakah hawane kudu mulai aja? Alah alah. Ojo kaya ngono, mesakne mungkret lho. Iya. Nanda sing ngawitin Nanda yo nyapo. Aku lho yo. Lah iya aku. Parepune ora piye sing ngira Mbak Rindi rawuh lho yo sampeyan kok ya. Nggih. Aku ki lak ngrene-rene iki yo mesti kelingan karo Mbak Rindi. Ngono ya. Sebabe kok kae yo kancaku. Iya to mulane. Mas Tio. Dia menang. Arep piye-piye kan yo Mbak Rindi dulure awake dhewe kabeh to. Kok yo kon ngadeg lho, Mas. Lah iya no. Aku ning kok sumanding karo Mas Tio. Ora Mas. Ngono ana suwepane. Sampeyan lek marah anu lho, kelawu lho. Kok kelawu gitu kan. Ndak. Niate ora ngelokne ngono. Ya jenenge ngene ben biasa dengan suasana. Iki sapa to sing guyune weleke? Iki guyune bosku to iki kaya ngono iki. Ora Pak Kampret to bae sing guyu. Ojo lali pameleku muga Minanggani pamundutan saking Bapak Topa wau sampun dipun aturaken mugi-mugi saged damel jampine saya. Assalamualaikum nggih. Matur sembah nuwun Mas Yoga monggo saged dipun lajeng. Ojo lali ya. Iya.